Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. This one, right? The big piece of wood. Bahasa Inggris bos iki. Kiro Andika ketoke. Oke manuk kemuni mesti enak bong. Loh. Kondi mau bos? Karena penumpang ke terminal. Terminal di. Diun. Terus ini mangan mansek iki aku ndelok bahasa Inggris ki lho. Oke. Aku bahasa Inggris bos iki bos. Sudah di bahasa Inggris nah bos. Sing lucu sing mulih kok anu. Mulih kok anu, endi ya mulih. Saya Inggris apa Pak? Iki lah. Saya Inggris apa? Ngadip. Not far enough, the rail isn't right. Oke, bahasa Inggris bos. It hurts. Try it. I like this. Lapi bos. Lo aku nak ndelok bahasa Inggris. Cek keluar. Oh gak wingi kok. Ayo lah. When it hit the wood in front, then what happened? I thought I was going to be crushed, so I swerved like this. What do you mean? Duh, keluar. I'm going to the side. Gila. I told you if you go out, do it like that. Oh, di translate ning Inggris. Wah. Dan kemajuan tenan. Man, I'm looking for it. From here and from here. This is the Berarti one. bahasa Jawa ngarani Inggris. Yeah. Tomorrow, your body will really be sore. Get a massage. That's because it's far and this motorcycle is like this. Not far enough. Hard to listen to. I told you, I Ini can sing bareng mulai ke Pacitan join ini. in, entertain myself. Yeah. On the road. Tell stories. I already left for Manjo. I told you. Remember the phone call last time? Don't go to the wood, don't hit the tires, go to the side. Cek nyantol kok ya. Cycle the moped. Gak wis tak mateni. This is it. I'm okay to later. My God. Coffee again? I'm waiting. Why haven't you sent the video? What's going on? What video? We'll follow the river. It's a long river. I mean, why didn't Booty call back? No response at all? He doesn't want to call, that's why. Don't just keep tripping. Why did you let it fall? Why did it slip? It's not like we're in the woods. Just borrowing it? Come on. Every time I start to move, you get scared and start acting weird, and then you're the one. I'm from Pasitan. The roads in Pasitan are soft. I crashed through until I reached the shop looking for you. Where's Mr. Pula? Is looking for Mr. Iwan. No, I'm mixing sand. I'm from Pasitan. I didn't you pay for the land? If it's already there, it's fine. The route from the river to Panoco and Pasitan. It's all rocks. Downhill with rocks is steep, just survey. Not yet. People can help each other, that's what I mean. How to help? We can't even help each other. Yes, we help each other. Who said no? Well, It's embarrassing.
Gak pengke. Hampir kene turu kene kok. Iya ora apa. You should have just helped me. Itu rumah Jepang. Turu rumah Jepang ya. Hard, like, Oke, wis nak leseman sik. this, Jarane aku pas ning Caruban mau. Kan nutut. Aku and I'm saying, like, you posisi sampean jek can't, and madang kae. Heeh. Wis sebelumnya. Posisi sik ning Delopo. Sing ndol apa? Heeh. Bahaya. Nah, wis teko bakul buah. Nah, aku wis teko Medion. Lu langsung muni tongwet jemput terminal Purbaya Madiun tujuan Waduk Notopuro. Loh, tujuan Waduk Notopuro sapa? Iki tenanan pore, aku ya ora percaya iki lho, nek gak percaya urung tak selesaigne iki lho. Lho. Waduk Notopuro iki lho. Lho, sapa wonge sapa? Agek bar tak kirim nang WA-ne sampean. Sik. Wonge. Heeh. Lho, rutene mbok kirim. Tak jak selfie, wis teko nggon iki mau tak jak selfie wonge. Cah kene apa ndi? Asline cah Pulurjo, rabi oleh kene. Pulirjo. Mantune iya, mantune apa ya? Pak Hadi pokoknya sing bapak sing edok iki. Ya di Busana apa? Hadi sapa wi? Bu ya jenenge Hadi ngono. Hadi kok sendang ta? Kuwi ponakane Jan B. Oh, punak Jan B. Lho. Tak jak selfie iki mau. Oh, ponakne Jan B. Iki jenenge Putra bocahe. Putra. Jenenge Putra. Duduk Madiun Putra ya. Madiun Putra piye to? Sing edok iki lho omahe kene, ngono lho. Sing edok nang tak tekoni mau. Heeh. Mosok sampean asli kono Mas? Mboten kula Pulirjo. Pulirjo Bos. Jadi hari ini Mas Kiro oleh tarian nang iki. Ning Notopuro. Sampean awet live mang gitu. Kuwi setar sampean live mang. Aku ki oleh penumpang moro ning Jenangan Ponorogo. Terus bablas ning Selaung jurusan Pacitan ngono. Mulai nang Madiun blondang gak nggo penumpang wis. Alon-alon karo ndelok live ngene. Heeh. Nyetir ndelok live karo headset ngene ya to. HP arep tas wis gauce ning jero kuping wis ngono tak rumah terus karo mlaku ngono. Wis konggon stasiun eksperimentasi. Kowe ngopi ora tak gekno kopi? Alah wis gak usah. Banyu putih. Banyu putih ning mburi karo mangan ya Mas Kiro? Iya. Ndang saeneke ngono. Ngono Bos. Jadi Mas Kiro pas duwe penumpang rene mampir iki mau. Mampir Kiro Andika Bos. Kiro Andika. Nah. Jadi hari ini kita kedatangan Mas Kiro, terus tak gekno kopi iki. Kopiku, kopimu. Kopi bos. Kopi bos. Jadi ngono, Mas Kiro ki oleh penumpang Teko terminal Purbaya Madiun. Ya. Jilalah penumpangnya Notopuro. Iya. Tapi ngene aku ndek mau. Aku lagi teko omah, dek tak buka. Iya. Pak, ngono ta wae. Iya. Aku arep ning Notopuro. Terus pertanyaanku, apa oleh penumpang? Yo aku sik nyetir wi gak iso balesi. Ternyata manukku negel. Cekukru. Loh, sapa ki? Kiro Andika Bos, ternyata. Berarti manuk iku tenger ya. Lho, tenger ki mbok apa liwate muni. Tapi Sirine. Tapi nek apa tanda-tanda berarti kan tenger nek ping pindho tenger-tenger. Nah, tenger nak itu tenger-tenger ya. Iya. Tapi tenger-tenger wae. Gak Gak ya. biasa. Ngono, jadi aku pas iki Bos, iki adalah komputer milik Bendungan ning logo niki. Karena kemarin ning kono gak enak koneksi nak garap ning kono kan gawe wifi tembak kuwi tapi gak tahu konek. Makane kemarin bosku aku izin, sabar pulang bos nggo garap tugas ngono. Iya. Gak apa-apa ning kene kan enak koneksi. Ngono ceritane. Berarti lapor sik ning pusat Alah yo iso to. Ngono. Pusat Dandane sapa? Pusat kantor apa Jiwan, OP3 Jiwan. Iya. Tapi kamu ini bahasa Indonesia ya? Iya. Bekerja sebagai Gojek ini sudah berapa lama? Apa Gojek awit anyar-anyaran kowe wis mlebu daftar apa Yo baru? ora wit apa 2017.
2017 Covid deh. Covid tahun piro to? 2019. Iya, iki 2017. Pas Covid berarti gak enek penumpang sitok oh ya. Yo enak tapi jarang, isine wong nekat tok, wong Kan ngeyel. lockdown. Iya, tetep enak tapi wong ngeyel. Lumayan ya. Heeh, wong ngeyel. Mas kira aku terus ning Jambangan aku blet ngising ngono. Aneh. Iya. Kok jam. Tapi enek neng film lagi FYP neng apa neng video kuwi neng TikTok apa kuwi Gojek kuwi ngeterno panganan tapi neng kuburan. Kowe pernah kowe? ya tahu, Lho, itu tenan pura to? tahu. Kayak sing order medeni bisa. Maksudnya? Iya sing biasanya sapa turut kicing ngono kae. Bencong. Oh, alah becang kok kurang ajar tak kira. Kan kuwi sing pesen wong wis meninggal. Oh, ngono kuwi. Dadi horor nek kuwi. Horor. Lah nek kuwi aku pelamaku ngeterne apa panganan iki lah kok merone ngene apa bong Cina. Bong Cina. Iya. Lho, kok nang kene wae ndredeg kowe? Apa wis enggak. ngerti nak oh iki mesti bencong apa? Sik pertama didelok titike tujuan ning kono. Kok titike nang ngene bong Cina ya. Aku ki wis matek. Ngono wis ngerti. Wis paham. Wah iki gegek sing pesenku bencong-bencong sing gaene mangkal ning apa bong Cina. Ternyata iya. Ternyata bener ngono. Pertama aku teko jeluk ning kono ning gone gak enak sapa-sapa. Bae tungul kok jero maisan ngono. Gak. Toleh. Mas, aku ning kene, Mas. Enggak, Ning kene. suarane suara lanang lho. Pacane wedok. Weh, jan Sampai bar ki duwe bokong weh, gak. gak ngopo. Ning kono karo pelanggane kok pijet-pijetan. Hmm. Pijet-pijetan aku nang kene Mas. Pesene apa kuwi? Alah, panganan sego goreng, mie goreng ngono kuwi lho. Ngene piye to Mas, mie goreng misal pesen mie goreng ning kowe ngene kowe tuku sik. Kowe bayar isik. Iya nalangi, tapi nalangi nganggo dhuwit sing ning jero HP. Dong ora? Wes kono dong ora? Gak dong. Jadi gini, aku lah orderan jebret mlebu. Masuk orderan di umpamane restoran Blenger. Heeh. Restoran Blenger ki dodolane Chinese food. Chinese Makanan food, iya. sego goreng, mie goreng ngono kuwi ya capcay ngono kuwi. Nah, aku moro ning ngene restoran kuwi nalangi sik. Kodene pinten? Terjadilah apa transaksi antara Gojek karo sing dodol panganan kuwi. Sret ribokne kodeku aku nalangi jebret rono dhuwit wis moro. Panganan dadi budal. Moro ning tempat tujuan digoleki. Engko nek wonge bayar nggae cash, aku otomatis kan nampa cash. Heeh. Nah, nek wonge bayar non tunai, aku nampa GoPay, nampa ongkir tok gitu. Ngono ya. Nek biyen cek manual saiki wis otomatis. Otomatis ya. Iya. Tapi sejak kapan jenggotmu mbok inguin ndek mben nang kene gong jenggotan saya ke Roma lho kowe ringan wae. Justru aku pas gondrong kae yo jenggoten. Dhisik sakmene mah. Sakmono ya. Dhisik. Tahu diceluk Mbah Dukun ngono gak tahu. Gak. Oh. Gak enak sing nyeluk aku Reno gak enak. Gak enak. Anake nyeluke yo kiro. Nek gak ngono nek dalam pergojekan ngono kae Sapa celukanmu? celukanku dudu kiro malah. Sapa? Celukanku lawa. Lawa. Iya. Ijo ngono kan. Lawa ijo. Gak, pokok lawa ki sing metune bengi ngono lho. Oh, lawa to. Iya. Piro. Lawa. Berarti tapi jarang ya oleh orderan awan. Mesti malam terus ya, Weng? Ya pernah nampa orderan awan nih cuma di offline gak gawe aplikasi. Offline. Iya. Mas Kiro Langsung WA. langsung WA. Iya. Contoh, halo, anu, Mas, nganggur pura. Kene sik turu ya, kelap. Lah kok anu njaluk kono kok niki. Nggih, ACC budal. Terus bayare pripun niki? Nggih gampil mengke kiris mawon. No. Wiris ya. Dadi ning toko nyediakno kae scan barcode kae. Scan barcode kuwi tak foto jebret. Ah, kuwi sing pesen kuwi langsung nyeken hasil potonanku ku mau. Transaksi, aku ngeterne kongkon oleh ongkos. Ngono, simple. Tapi nak pas iki berarti kowe nak turu kene
Kowe gak narik wong mendem no, LC mendem berarti. Oh gak, yo LC mendem ki orang Nganggo aplikasi pun atau pesen nih? yo nganggo aplikasi ada enek sing offline yo enek. Offline ini langsung duwe WA-mu. Iya, Wis iki kira aku mendem nang kene ngono. Mau gak tau nyapu aku mendem bareng. Ya Wis menawa pijeti cengelku ngono. Pokoke apa jenenge langsung WA, jemput aku nang kene. Cepet, dang cepet. Dang, cepet. Nek ngono ki berarti tengere wis mendem. Nak cepet-cepet ngono. ya. Iya, wis. Tapi pernah gak pas bayarin no keluar wakeh jiro lu kan wakeh no tau. Alah sak lembar tok. Wis 100 100 utawa nyeket. nyekat ya. Tergantung jarak. Tergantung jaraknya. Dia wis apal ya. Apa wong mendem kok apal? Mas didututne ngono ya, Tes. Nek sing didututne 10.000. Mbak, niki ongkose teng mriki senes 10.000. Lah pira to, Mas? 30. Ngono. Iki tenan, aku jujur iki 30 ya, Mbak ya. Aduh. Oh nggih, Mas. Tapi aja anu loh, jangan pernah pas mendemnya terus iki lho Mas 100 ngono gak oleh ngentol. Gak ora tau, Pak. Aja gak berkah kok. Gak. Ya wis pokok 30. sak nek ngolehi sek nek kayak kono. Tapi ya nak apane. wis susuk EPN ngono lagi gelem. Nggih. Gelem ya. Tapi yo kadang enek bonusnya, Mas gak mampir ning kos-kosan. Kan garapnya. Yo gak. Mboten, Mbak. Pun kula tak bablas mawon golek duit. Enek gak pas iki. Wong Mas, tolong aku keroki ngene gak enak ya. Gak tahu. Keroki. Loh, kan masuk angin wong mendem kadang masuk angin arep mutar, arep ngising gak sida. Tapi kembung bung ngono dikeroki mari. Anu apa jenenge? Oh gak terima kerokan tok, kadang pas posisi blejet ya tawuruh. Tawuruh ya. Soalnya apa ya sik bar kok jeding apa ngono. Jadi sampean ki wis malang melintang dunia Gojek ya. Medyune nek pira to Gojek e? Alah, ewon. Ewon ya. Cuma sing ketok nggur segelintir tok. Lah sing liyane ndelik. Ya pertama, Mangkale ning omah. enggak, sih aku cerita Ya cerita sih. apa jenenge? Enek Covid kuwi ya kan cara ana akeh sing tereliminasi. Wah, tereliminasi. Yo akeh sing banting setir Pak Di. Tapi dia duwe kartu Gojek ya. Yo duwe akun Gojek ngono. Tapi nek gak di urip neneh mati. Mati dalam arti cara anu wis kadaluwarsa gak iso tinggine. Berarti pomo 1000 karo 500 ya iki wong, pomo wong. Yo, Sing aktif. paling yo antara 300 sampai 500 wong lah. Sak Madiun ya. Yo. Iki terhitung Caruban, Madiun Kota, Ponorogo juga. Terus koyo sekitar Pagotan Dolopo ngono kuwi, terus Magetan Kota, bahkan Ngawi juga ada. Mau sampai kapan kamu menggojek? Sampai kiamat ya Pak Dik. Sampai bumi bergoyang ya. Iya. Ngeri bumi bergoyang. Kopi bos. Kopi bos. Gak nak lesu mangan golek dhewe, nak pengen game yo gawe dhewe. Siap wis to sing tenang Sing aku. tenang ya. Karena tenagaku ki awet awan gung beristirahat, Iya. pomo aku istirahat sampai ning anu omah golek dhewe. Pomo lesu apa pengen gawe apa. Ya wis. Aku kan rencanaku ngene. Nak kowe gak aku gak rene aku ndelok video-video ning iki sing bahasa Inggris lho. Heeh. Pas bahasa Inggris lucu aku guyu dhewe. Terjemahan translate. Jadi wong-wong sing ngomong basa Jawa ning kono malih bahasa Inggris ya. Ya unik loh wi. Lucu aku guyu-guyu ndek ini karo Mbak Rin. Nah iya. Kok iso? Tapi dia turu kene ya. Ya. Turu kene motor kayak kene tenang enek asun gak mungkin motor Iya, mulang iya. gak mungkin. Hah? Terus engko dinepi bangun sampai kapan wo nenek blowere. Akhirnya nek arek nutul Ya. turu ning kono nek kasur ning bantal ngorok los, nak ngorok aja disungkan, nak ngorok dilolosno. Iya. Aja ngorok dipet engkek aja rosno ngorok. Aku murep ae gak iso ngorok bisa. Gak iso ngorok ya. Ya, wis menang. Tapi sering turu murep. Ya kadang murep, kadang miring. Murep itu turunnya setan loh. Hmm? Murep.
Tapi isane yo ngono. Ini Bos, hari ini jam 3:05 kedatangan tamu spesial Mas Kiro sing biasane komen. Nah, ini piye nak kowe ndelok lab kuwi istimewane apa? Apa senengmu ketika apa? Ndelok lab. Lab itu live kan yo apa nek menurutku yo menurut Kan kadang gak diwaca we. yo pokoknya aku yo manut sampean jarene iki interaksi yo interaksi. Wong yo live ngono kuwi yo gunane yo interaksi. Tapi seneng ketika kamu ngasih pertanyaan terus dijawab no seneng. Yo seneng. Pegele. Pegel apa toh? Lah misal ndelok lab terus jujuk, oh gak jangan pateni. Pernah? Apa gak? Yo tetep tak delok. Tetep tak delok. Yo nek gak diwaca yo kaya cacah lho komen. Wis tak turu komen ra diwaca. Berarti podo ya. Tapi gini Mas. Jadi kan emang kita kan wong siji Iya. dan sing ndelok kan wong 1000. Iya aku yo. Nah kabeh komen kan ora iso dhewe mlaku. Iku nak. Sapa komen Pak di atas no. Tak singan nyekrol munggah, ngisor wis numpuk akeh. Iya aku yo ro. Wong yo tau nyemak cacah lab ngono. Iki piye to sing urung bar diwaca wis munggah del. Nggo cek isik sik tak wacane sik, tak praktekno. Ya. Ngisor wis enek 10-20. Alah kentalan. Jadi ini maklum Mas. Jadi untuk dulur-dulur sing ora tau diwaca Pakde aku tak turu wae. Maaf, gak iso Bos nak kon wong 1000 terus maca kabeh gak iso ya. Mungkin pasti aku gak maca biru tok lho, kabeh aku berusaha untuk membaca tapi yo apa boleh buat kan angel Mas. Iya. Mengharap maklum ya Bos. Nah, karena kita hanya manusia biasa lah nek di komputer. Robot tapi Gak we njaluk apa maksudnya mangan apa mie apa ya wis tau tak imbuh dhewe lawuh enek. lawuh enek ning kono karek Sego yang nyepak. Los pokoke mangan Imbuh ping pindho lah ya. alah telu los kuwi sak Magicom lho barin sesuk adah meneh wis entekno sak senengmu ibu ping pira. Jadi ngono Bos, hari ini kita kedatangan Mas Kiro. Jerine beliau mau menginap di sini di rumah Jepang. Ngono fasilitasnya wis apa-apa enek Bos. VIP. Pipi. Oh iki. Wis ngono ya. Oke, matur sembah nuwun yang sudah menonton. Pokoknya tetap asa terus dukung YouTuber seperti kita pokoknya tetap doa terbaik untuk panjenengan. Salam asoy, salam sempak teles. Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. wabarakatuh.